Ngucap kacarita nalika semana Rahayu Sagung dumadi raharja ingkang samya makarya. Duk ing nguning tlatah Kedhu, nagri ingkang gemah ripah loh jinawi. Among tani ingkang samya nggarap sawah, nggarap pategilan. Nalika semana nagri Kedhu Kerta tur Raharja. Sing jenenge mbako sintil murni sing weton lamuk Legoksari ya iki wujude. Iki mbako sing 2009. Iki ha totole. Ha iki totole. Ya iki wujude mbakone, ya iki wujude mbakone. Yo regane kuwi regane 600.000. 600.000 per kilo. Mbako srintil itu sebenarnya hasil dari rajangan ya, dari rajangan tembakau, dari tanaman tembakau. Tetapi ada aroma, kepekatan dan bentuknya yang memang merintil-merintil gitu. Nah, di sini orang sering menyebut nama tembakau itu dengan nama srintil. Srintil hanya ada di daerah lereng Sumbing sini. Dan itu hanya ada di 3 wilayah kecamatan, Pak. Kecamatan Bulu, Kecamatan Tlogomulyo, dan Kecamatan Tembarak, tapi yang bagian atas. Nah, itu kalau dari bentuk fisiknya, tapi filosofinya itu srintil itu ya sebagai orang Jawa kita mempercayai bahwa petani itu kita mempercayai bahwa dewinya petani itu namanya Dewi Sri. Nah, srintil itu kita mengartikan bahwa Dewi Srinya ngintil. Nah, itulah yang saya katakan tadi wahyu. Jadi srintil ini kaitannya dengan hati. Ketika kita merawat, kita memperlakukan tembakau ini sangat luar biasa. Jadi ketika mulai dari pengolahan lahan, kemudian perawatan, perawatan itu ada perawatan di lahan pertanian, ada juga perawatan di ketika tembakau itu sudah di pemeraman, sampai penjemuran, perajangan, dan packing. Jadi pertama, sebelum kita menanam tembakau, kita harus mengadakan ritual. Dan itu kalau kita tidak laksanakan, petani kita tidak melaksanakan, ini ketika kita mengolah dan setelahnya pasca panen, itu rasanya kita seperti terhantui. Seperti kita terhantui. Apa ini yang belum kita lakukan? Nah, ternyata kita melewati dari tahapan-tahapan ritual ini. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Wonten ngarsanipun para pinisepuh lan ugi sesepuh ing Desa Legoksari ingkang kula hormati. Bilih saat menika kula panjenengan ngempal wonten mergi mriki. Menika warga Lamuk Legok kaliyan Lamuk Gunung nggih. Mboten sanes nggih menika nggadahi kajat utawi nggadahi panuwun nggih menika badhe wilujengan anggenipun sedaya warga masyarakat ing Desa Legoksari badhe ngayahi tetanen utawi among tani. Paringana merdi dadi lan dadosaken rejeki ingkang halal barokah. Mekaten ingkang saged kula aturaken, sumangga dumateng Bapak Kaum. Ambekteni Nabi Syekh, ambekteni Syekh Abdul Qadir Jailani, ambekteni Panembahan Sunan Lepen, ambekteni Ki Agung Mungkukuan, ambekteni Panembahan Tegil, ambekteni Kiai Gridik, Nyai Gridik, ambekteni Cantik Yudotuk Budaya Angkasa ugi ambekteni ingkang sumara bumeni dusun saklebetipun dusun, sakjawinipun dusun, saklebetipun griya, sakjawinipun griya, lan tansah ugi ambekteni dina 7 pasaran 5 wonten ten tumpeng ingkang sapanduman malih sayur ramban cemawi dang bubuk ingkang sapanduman niatipun Bapak Lurah dalah tiyang sak keluarga lan sederek kula tiyang sak dusun pindah warga masyarakat Desa Legoksari nggih punika milujengi anggenipun among tani gegarap tetanen wonten ing pundi kemawon mugia tansah manggihana rahayu widuda wilujeng pinaringan ijo royo-royo, pinaringan gemah ripah loh jinawi, sing sobo terus sobo, sing liwat terus liwat, aja sira ganggu bapa tani biyung tani sedaya pun sun sab idi pandungane dongakno rahayu wilujengi sampun bekteni bapa Adam Ibu Hawa, ambekteni Kakang Kawah adi ari-ari, ambekteni ingkang momong roy sarinten sak dalune, ambekteni ingkang paring sandang kelawan pangan lan mugi-mugi saking hasil tetanen punika nuwuhaken rezeki ingkang kathah, halal barokah, manfaat maslahat fid wa dunya hatal akhirah. Ini lak ngoten, terus mriki niku kejawi budaya ya mlampah, budaya adat. Njur wilujengan tasih lumampah menika estunipun ngrumaosi bilih gesang menika wonten sak ngandhap padaning Gusti Allah. Terus ing sepisan ibarate tiyang mancing niku nek ora nganggo umpan niku istilahnya ora oleh. Ping kalihipun wilujengan menika istilahipun nyuwun dipun paringi wilujeng, nyuwun dipun paringi tentrem lan nyuwun dipun paringi kanugrahan ingkang ageng kanthi lantaran anggenipun damel raja bengkota saking tetanen lan ingkang umum nika wonten mriki soto. Dados soto menika pancen taneman ingkang boten kados taneman sanes-sanesipun. Dados taneman ingkang pun wastani menika taneman mawa wahyu. Kita menanam tembakau juga tidak lepas dari kebudayaan. Jadi kita menanam tembakau itu tidak asal-asalan. Dalam arti asal-asalan itu memang itu sudah menjadi budaya kami. Juga tradisi kami. Nah, makanya untuk menanam tembakau sendiri itu juga banyak acara-acara semacam ritual-ritual yang dilakukan dan mohon maaf, itu bukan musyrik ya. Memang itu sudah dibawa dari nenek moyang dulu dan pada intinya kita juga meminta pada Tuhan Yang Maha Kuasa. Kaitannya tungguk dengan merotol. Sebetulnya tidak harus pada saat kita merotol tembakau. Jadi kenapa saya memilih ketika saya merotol? Karena saya memilih hari. Sekarang ini hari Jumat Pahing. Jumat Pahing itu neptu dan pasaran 15. Kemudian tadi malam itu juga pas bulan purnama tanggal 15. Jadi saya mensinkronkan antara hari neptu, dino dan pasaran itu 15, kemudian di penanggalan Jawa juga tanggal 15. Ada juga yang tidak pas merotol, jadi pas nenggok juga ada, di mudek juga ada yang sudah tunggu. Dengan ulik bagi. Nah, kebudayaan atau adat istiadat yang ada di sini itu untuk menanam tembakau itu acaranya dari olah tanah itu namanya among tani, itu juga ada selamatannya. Untuk nanam tembakau itu namanya among tebal atau mulai tanam, itu juga ada ritual selamatannya. Kemudian mulai panen itu namanya wiwitan, juga seperti itu, dan diakhiri dengan nanti pasca panen itu syukuran. Nah, syukuran itu juga ada ritualnya sendiri. Kontribusi di dalam seni dan budaya di sini juga kesenian-kesenian banyak sekali. Itu juga didukung dari hasil tanaman tembakau itu. Di sini ada kesenian itu wayang kulit ada, ketoprak ada, kemudian kuda lumping ada, solawat gedek itu juga ada, yang macam-macam. Petani tembakau khususnya di waktu-waktu luang seperti sekarang ini. Sekarang ini kan mulai pembibitan. Jadi ketika pembibitan sampai penanaman ini ada waktu jeda. Di dalam waktu jeda ini petani tembakau itu meluangkan waktu untuk melestarikan kesenian tradisional seperti kuda lumping, ketoprak, dan lain sebagainya. Jadi kaitannya dengan pementasan ini, yang pertama itu adalah supaya masyarakat berkumpul, kita bersatu di dalam guyub rukun, kita bisa di dalam kesenian tersebut ada kala dari petani itu saling berdiskusi satu sama lain kaitannya dengan pertembakauan, budidayanya, terus kaitannya dengan pembibitan dan lain sebagainya. Nah, seperti yang sekarang ini akan kita kerjakan adalah kita akan mengangkat legenda dari tokoh tembakau yang sangat sentral di Jawa Tengah ini, yang cerita ini turun-temurun, ini ditangkap oleh semua lapisan warga masyarakat. Kaitannya dengan Sodagar Dampu Awang dan Ki Ageng Makukuhan. Cinarita nalika semana Sang Jaka pikukuh mesem jroning penggalih denira hamulat para kawula dasih ing tlatah Kedhu ingkang samiya guyub rukun among tani sempulur pawetune kedadak saru gegering njaba ana swaraning turangga. Kaget kagara wekasan Sang Jaka pikukuh. Tak takonono ya. Nggih. Iki brak-brakan ae. Ya. Kowe kuwi sejatine pawongan saka kuwi. Yo. Aku ora bakal selak. Aku Juragan Dampu Awang. Juragan Dampu Awang. Yo. Seko negara Ngrajek Bambu. Sodagar Dampu Awang dan Ki Ageng Makukuhan ini sangat melekat di hati rakyat karena beliau berdua ini adalah tokoh di mana tembakau sampai saat ini masih lestari, masih langgeng dan memberikan nilai ekonomi yang sangat luar biasa sehingga bisa mensejahterakan rakyat. Bahkan petani tembakau ketika mendengar Ki Ageng Makukuhan dan mendengar nama Sodagar Dampu Awang ini sangat merinding bulu kuduk. Jaran-jaran kuwi iki ngelak luwih mula tumpukan pari sing akeh kae tak jaluk lega lilane atimu pari tak nggo pakan jaran utawa buta. Kok dadi guyu? Aku gumun yen nang tlatah Kedhu kene pari kuwi kanggo pakane para kawula, ora kanggo pakan jaran. Ya. Dadi aku ora entuk yen pariku nggo pakan jaran. Joko pikukuh, Arep apa? Ora semang kakian wus. Tumpukan pari sing akeh kae sing brahewu iki nanging kae dudu tumpukan pari. Nanging kae wujude gunung Sawangan. Lo, parine dadi gumuk, parine dadi gumuk. Juragan Dampu Awang. Kowe adoh-adoh saka negara Ngrasubah. Teko nang wewengkon Kedhu kene utawa nang tlatah Tanah Jawa. Ya. Kowe adol umuk, adol kepinteran. Ora mung kowe sing pinter sing umuk. Sakarepmu lan sakarepmu. Aku ngerti. Kowe tumekone tlatah Kedhu kene, kowe numpak baeto lan gawa dagang akeh. Sawangen kae kudu baeto, nang kae gunung prau. Dadi gunung, dadi gunung. Oh, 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 oh. Ana gunung tiban. Ana gunung. Konflik ini terdengar sampai Kudus. Nah kemudian oleh Sunan Kudus ini di tengah-tengah ya sudah, pokoknya kamu Makukuhan, kamu sebagai petani tembakau, kemudian Sodagar Dampu Awang ini sebagai pembelinya. Pembelinya kemudian pembelinya setelah nanti barang tembakau ini nanti dibawa di Kudus. Lah harapan Sunan Kudus tembakau yang sudah diolah oleh petani dari dataran Kedhu nanti di Kudus ini akan menjadikan penambahan ekonomi atau untuk kemakmuran rakyat secara keseluruhan. Yen kowe arep ngerti, ya iki kang aran Ron aji godhong tambako. Mbako, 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 kuwi mbako, mbako, mbako. Kakang Joko Pikukuh. Iya. Sakwise aku lan para kadang wis waluya teman jati-jati baik waluya. Aku nyuwun, aku tetep kepengin urip ana ing wewengkon Kedu utawa ning tanah Jawa kene. Iya. Nek pancen karepmu kaya ngono, tak tampa. Iya. Nanging kowe kudu nganut aturane wong tanah Jawa. Oh iya, Kakang. Ya ki ngene. Iki wis sawetara suwe. Ayo padha ngasuh. Ngasuh suka parisuka bebarengan ngono, Kakang. Iya, Oh, iya. Monggo tak derekake, Kakang. Ayo bareng-bareng. Babaring carita ron aji godhong tambaku dadi sarana karaharjan lan karukunaning kawula dasih ing tlatah Kedulan Nuswantara.